Berapa sih Jin? Ya. Nah, ini namanya air tiga sumur yang buat syarat sedekah bumi kawan-kawan. Ini bermanfaat, ini bisa membuahkan hasil segala macam tanaman. Tiga sumurnya kawan-kawan ini pokoknya segala sesuatunya itu padu kawan-kawan itu sangat loh jinawi. Oke, salam budaya. Ya, salam budaya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Wes. Nah, ini air sumur. Amin, sirah-sirah lawangan. Buat kawan-kawan yang bermanfaat. Kita sumur. Bertemu sih coba kok. Syarat ya, syarat kebutuhan. Lihat nih. Kok bunyi kula kepe bunyi sumur yon? Sumur sapa? Lagi cicil baca kali bunyi. Ora kae iki. Iya lah. Kuyu Prokon warga Dukuh Ponpon dalam rangka pegenonan Ruat Bumi Pertiwi. Ini lagi pada masak-masak. Ada yang lagi bikin gono. Oke, senang. Satu ya. Ese nosotros, pues en la condena, ya enggak kayak bumbunya, tapi goteng kering kainnya. Wah, gini lah. Di foto nih. Perancang Gunungan Limas Wali.
yang merancang sulungan di Duku Empon-Empon. Seorang seniman mengukir. Oke, jadi kita habis ngeliat-ngeliat para ibu-ibu yang sedang masak ya guys. Ini karena di sini lagi punya gawe dalam rangka ruat bumi. Surat ya Mbak Ayu aku iki Dimas. Iya kakangmu. Wale-wale opo? Sejatine aku iku wis mongko tresnane priya lan wanita. Jaga kendoro. Yen mengkono sadi Bayu musuh-musuh ana dapurane pring. Cinarita kota teng mriki kula sebataken waspane sak grogol-grogol. Ya luwih sak jagung-jagung. Tumetes wonten Siti Banto enten tutulan. Wujude bung pring tali. Sangat ini mengku makna utawi maksud arti sing becik tumraping uriping manungsa ana ngalam donya kangare. Ayo terus ayo. Wah. Syukur bejo sewu. Wah matur nuwun banget kelawan warga agung Dukuh Empon-Empon Kalijaya sing wis kepareng nimbali awake dhewe. Awake dhewe iki minangka sesulihe adhiku lanang Adimas Aditya Sabda Andita Sarjana Seni. Saka rumangsaku aku ngambah Empon-Empon biyen taun 80-an. Aku biyen dadi tukang diesel. Nah, nang tanggapan wayang diselipe nganggo tekku. Aku kelingan biyen. Wis ping pirang-pirang. Ya durung suwe sing puasan aku kuwi nderekake pentase wong tuaku ya mara tuaku. Panjenengane Ki Sastra Amijaya. Ana Empon-Empon. Biyen metune ora kono kuwi metune tengah alas kae. Oh itu lah iya. Wis cilik aku.
dalah syukur bejo sewu Kang Gareng. Dene warga agung masyarakat mon-mon sing dipandhegani karo Pak Kadus, Pak RT, Pak RW. Ya iku bentuk sedekah bumi iku saka tembung sedekah hasil bumi. Mulya ditanjake wujuding hasil bumi apa wae. Sabab Gusti Kang Maha Agung nyiptakake bumi. Bumi ditanduri. Tanduri gabah bisa dadi pari. Tanduri gabus bisa woh puung. Bumi tidak dinggo apa wae nganti temahan awake dhewe kuwi besok lamun tekan nggon nek mati ya dipendhem nang bumi. Nek bumi ora tau dadi sura malah bumi iki murah kabeh kanggo uriping manungsa mula iki dipengeti. Kepengetan rasa syukur ana ngarsane Gusti. Mula kabeh mau ulu pemutih ning bumi ditanjakake sing diarani sesaji. Sesaji iki dudu pan setan. Yen sing ngarani sesaji pan setan takonono, apa sing ngarani pan setan kae wong wis tau weruh setan. Wong ngger weruh setan mesti mlayu. Nek tumrap kanggo awake dhewe wong Jawa iku sesaji iki mujudake tulisan. Tulisan panuwun dipenggayo umpul-umpul kepengin gawe omah, umpul-umpul kepengin tuku kendaraan. Nek ora kanthi manggala geleging pikir bareng duwite wis kumpul metu njaba katut karo wong ayu. Ya. Kuwi. Iya ya ayo. Lah ya wis ben wong kono-kono ngarani cajenke pang setan ben gerak penemune wong kono. Awake dhewe iki wong Jawa Kang Gareng. Wong Jawa kudu jawab. Oh ngono ya. Lah iya. Wong Jawa gerak kondang ana ngene iki. Manembah. Ora nek ana wong Jawa pamane bocah kok wani karo wong tuwa. Kuwi dudu ajarane wong Jawa. Ya ora ketang nek wektu saiki iki jenenge basa Jawa ki wis. Akeh nang ngendi-endi sing padha ora gelem nyinawu karo basa Jawa. Monggo basa Jawa ki kala mangsane isi digunakake. Contone nek ana lho, ana manten kan mesti ana pranata cara. Kan mesti akeh nganggo tembung Jawa. Nek ya kadang-kadang waton muni. Jeneng pinangka karo minangka wae ora iso bedakake. Bila arep nyalahke sapa? Rak ya kudu awake dhewe sing benah-benah. Kepiye carane ayo padha dandani supaya anak putu ki ora padha lali. Iki nuwun sewu. Mboten to pundi-pundi mawon nek jeneng basa Jawa wis. Akeh kadang wong gerang kaya aku pedundang. Kowe arep nang endi? Anak biyen ora. Monggo wong Jawa ki kebak tata krama sopan santun. Lho contone pemane awake dhewe iki liwat nek ana ngarsane kiai sepuh nuwun sewu nderek langkung. Ora apik to. Nek saiki ora. Kadang-kadang lewat ana ngarepe wong tuwa cicilan nyampar sikil ya di ngene bisa. Pecicilan. Contone ngono Kang Gareng ya. Muga-muga empon Kalijaya kene bumi ini dadi bumi Karejo Mulya. Para masyarakat paring ana ayem tentrem. Padha kompak nyawiji bersatu. Ora sak kaya karo wong sing rono-rono. Pokoke lingkungane dhewe dijaga dhewe-dhewe. Dijaga sing kanthi. Ojo ngilangake rasa kesatuan lan persatuan. Oh iya terus ayo. Awake dhewe ora ketang sak kelimah, sak tembung, rong tembung, sak pupuh, rong pupuh. Yo do nembang yuk. Nyuwun bunganipun Bu. Sing gampang mawon kados saged. Nggih Mas Petruk jenengan mawon.
Mawon monggo. Mari kangen. Ora monggo nggih, monggo. Mari kangen nggih saged. Larase pelok. Slendro mawon, Pak. Oh, slendro. Nggih monggo. Monggo Mang Tinting. Kita arepa jineman apa wae gamelane kena gamelan asli gamelan. Lah nek dhek mben ana waren iki gamelan gong plastik.